Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ya, cerita ini saya hari pagi ini saya mau lihat orang mendaut, bos. Mendaut, bos. Mendaut, bos. Nah, ya, bos. Mendaut, bos. Tidak mendaut. Mendaut, bos. Dik. Waduh, iki gak iso. Gila iki kok. Ya, bos. Dikungkum le. Ya, bos. Mendaut, bos. Ya, bos. Kita dik kok iso. Dikungkum iki. Betul, mendaut, bos. Sidik Paiman, Leanung. Ya, bos. Sumur pun lek. Kita dik. Kau sidik Paijo. Dot le. Ayo ngendang ngarit. Dak nyemplung rono ya juweru kene. Oh iya lewat kulon bos. Kulon bos. Ya iki bos iki serta pakai saya orang daud bos. Daud ning sawah bos. Sawah. Ya jalan bos. Lihat jalan. Jalannya wongnya mubeng lho, bos. Bos. Baru meneh nyabrang neh. Baru, bos. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dik, piye, dik? Oke, bos. Iki ya konten banyu, bos. Iki di traktor. Oh, bos, sidik, bos, sel pentol, bos. Kenapa? Ben asmane kok. Bos sama asman, bos. Kita piye. Kok dibungkum piye tau iki. Kalau bos sama asman, bos. Jajan mana rono ya? Nyapa lho. Wonge turu wonge. Kok parine kok ngene to? Kok parine. Kok gak dadi ngene wine. Lho, gak ono, bos, ngesakno, bos. Bos anu, bos. Piye? Welut. Ning ndi kuwi lho? Ora enak. Sing ngomongi sapa? Ada welut ya, Lek? Welut. Tenan ora pentol. Ndi tadi welut ndi? Aja aku begini nyuluh-nyuluh tuh ya? Yo, setrum sapa? Pak Eman ora gablek setrum kok. Nek sini kene iki ae kok. Masa?
Nan ora iki. Kabeh untuk lek batu bubur. Banyune kok sak witik mono, gak gatelan dik-dik. Dikungkung kok ngono. Iya dik, kowe kok busik awakmu dik. Letoke gedhe digone sapa? Olah saiki ngono. Ndi stoe? Karo iki ya? Tak undi to. Emang Joko? Iki ya? Kita wine kok gak dadi kabeh iki lho. Lah ya ora dadi mah menak to wong Daud kowe. Kelas paro ndang mulai. Yo kowe kok. Aku yo sawahku urung wayahe di traktor kok. Sawahku urung traktor ya sak kidule. Ya dik kaya ngono dik rupamu ya. Sik men kuwi lho. Ngono. Lah, layar 3 jam lagi itu yang pada kita. 3 jam itu 10. Bayune iki ndang di. Bayune lho ndang dikakno. Kaleh gedhe kok ngono kok. Bos traktor bos. Traktor bos. Kita. Kowe kok gak gizatel, wis sarapan burung dik ya? Sarepane opo to? Dia wineh kuwi pangan lho. Iki bos, iki jenenge wong tani ngene iki lho bos. Biasa wong Daud iki ngene iki dikukum. Dikukum senjatane bos. Bacet bos. Itu wayahe kae, waya areng-arit. Enak ulote lek. Sepaiman kuwi lho lek irene. Heh. Oh alah. Lah kok Goroman obat. Badri sing ngene. Ojone kok tarengane kok wedhus kok welut ngono e. Ya welut ya wedhus kok. Kandhani kok. Detek ndak mlaku to, Dik kok maksud Daud mancep ae. Mlaku remuk kabeh ya wis iso tenane wae. Sopo neni? Ndok yo karo aku yo. Kok ndoprok agak mlaku-mlaku pancet. Lagi live piro to si piro lho. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 lho. 16 sampai tisuk jam 6 lho. Niki asman wae omah, Bos. Entar dadang opo kok. Kok ana nginamu mbok aduk apa? Mbok tanduri gak. Ya urusanmu to, Dik kok. Wis ndau to. Pin. Ya ngono. Ha wong ora diwineh kok. Arep pas sidik kok wingo kok. Dicangking kok Dik nguri pisan kok. Makane wong neh. Ya ora ngono. Sidik lho. Dik kowe ngono ae. Badri barang kuwi lho kok. Nah, le Badri yo. Jadi ora apa-apa. Oh, ngono kuwi ndang Bayu Dik koyo ngono Dik awakmu ya. Sik wingko piye wingko? Oh iya anak Semiati le. Wis ngono le.
Ya ora apa-apa Dik, tak jenenge wong ngono kuwi Dik. Nah ngono Dik, lah sing bos ya ki aku pagi hari lihat orang Daud di belakang rumah sama Pak Anung traktor ada. Oke siap. Selamat pagi. Jangan lupa YouTube Penangorjo, di like, di komen, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.